Kanggo pimpinan Yani, kanggo mie paris, kanggo Rizki, ayah Rizki, ayah barang. Kanggo mimi Rebi kang cinde cikarang mimi Rebi cinde cikarang mimi nok ee cinde taiwan kanggo nok ee sing ana ning Taiwan mimi Erban mama Erban aye Ratno Bunda Ratno kanggo mimi Yadi mama Ugi Mama Erban,
Ama Erban. Ayo Ama Erban. Ama Erban. Iyen mong konon bagen di pasingan laik Pasrah Kunci Bunda Angel mantan tuan rumah Haider.